sing ongkos tunggal. Nek ibaratnya dunia pewayangan menurut jongko, nggih saged. Setunggal bab jongko, urusan gaib. Terus ingkang monggo kalih menurut situasi siklus alam, kejadian peristiwa alam. Saged ugi dunia berkabut tebal sehari-hari saged ugi kenapa. Kula mboten ngaku paling bener mboten. Malah kula nek saged kepingin. Monggo para sepuh. Nggih, para sepuh, bini sepuh. Ngawontenaken pepanggihan. Niki nggih perlu, mugi nggih wonten bab-bab ingkang sangat perlu. Mestine ingkang sangat perlu. Yang mempalakan para sepuh ini pun yang buatan didukung kali pemerintah buatan sakit mungkin mendak disangka no ngadakan gerombolan iya. Nah mengko saat tahun ini ki para priagum sing tengah sing tenginggil para pemerintah dereng wonten iya. Aku tak ngumpuk nih sesepuh sa Indonesia musyawarah pirang dino apa sing dirembuk nanti. Tapi nek musyawarah liane pun kathah nggih, kongres ini tentang jati negara jati diri negara bangsa sing lewat kepercayaan dereng nate nggih. Konferensi tingkat tinggi nek mboten agama nggih partai tapi tentang ketuhanan tentang Pancasila dereng nate wong kepercayaan diundang. Ayo rembukan bareng-bareng piye negakno jati dirine bangsa lan negara iki dereng nate mugi-mugi ingkang kawukan wonten peratusan nggih kula. Mboten diperhatosaken mboten apa-apa. Asal kita niku sebagai manusia tidak diganggu wis seneng kok. Wis awakmu kudu polah piye sak karepmu. Tapi aja ganggu. Aja ganggu wong kepercayaan aja diganggu aja diulik-ulik. Iki muga manggon ning nggon-nggone dhewe. Keblat papat lima pancer-pancere yang hati nurani ini wong Jawa ning wong keyakinan wong kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. Ini yo gak ngarang wong seneng-seneng gak ngarang wong seneng gak dilarang wong urip ya kudu iso seneng urip ning donya ora iso seneng lah besok meneh. Mumpal ning dunya iki sing kena diakal. Nek besok wis gak kena diakal, mbuh susah seneng arek karyane uripe ning dunya. Apa sing mbok tandur? Ya iku sing bakal mbok undur. Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Niki menyikapi derek-derek peramal bobo. Nggih, niki wonten sing memprediksi bumi sering berkabut. Tandane munculnya ajaran Sabto Palon bapa. Bapa menyikapi ngoten niku bapa. Ngeten nggih. Niki kan wonten kalih bab nggih, kalih bab. Sing angka setunggal nek ibarate dunia pewayangan menurut jangka. Nggih, saged. Setunggal bab jongko urusan gaib.
Terus ingkang nggo kalih menurut situasi siklus alam. Kejadian peristiwa alam. Saged ugi dunia bertabut tebal sehari-hari saged ugi kenapa filter bumi niki pun berkurang. Alas entek bumi digali, gunung ya kayak sing entek, gunung batu sing tasik niku karek gunung berapi, gunung-gunung batu, padahal tiap gunung itu pasti ada yoni di situ. Pasti lho, Pak. Pasti. Gunung itu kan betul gaweane manusa. Iya. Orang-orang yang terdahulu sing sampun sedo, sampun sumare sak derenge budal teng Ariloko teng Indraloko niki alam kolokanian tetep pados nggih piyambak-piyambak. Nah, tiyang rumiyin dek pian mboten enten bangunan kados sakniki nek semedi malah dihening ngadep teng ngarsane Gusti golek nggon sing sepi sing ayem tebih saking keramaian mulane manggone teng gunung-gunung. Mulane tiap gunung pasti ada yoninya. Nek cara wayang angger gunung mesti ana nggone dewa. Dewa napa to? Dewa. Budine apa? Budine. Iki sifat roh. Nggih. Kok gunung-gunung padha gembur. Dileterno. Dienggo muruk sing ledok. Alase digabat tersik. Wah. Filter bumi sudah menipis, makanya uap munggah. Mboten-enten ketahanan. Nggih, saged ugi niku secara napa ilmu alam nggih. Tentang ilmu kerohanian, tentang pengertian gaib saged ugi niku wayahe eyang sabda palono ya gringgong nek tiyang Jawi ngerti semestian Jawi kiranan mergi yang sabda palono ya gringgong niku pini sepuh Jawa nggih ceriose badhe wangsul kondur dateng Jawa malih maka napa perjanjiane sampun lunas sak menten taun benjing besok aku sak menit taun bakal bali wajak ditompo lawan satu palen ayo genggong wong kek bien wajak ditompo saiki kudu ngono boten. Nah roh nih bertempat di mana kedunungan roh suci roh leluhur nek wonge ora suci gak bisa mas. Nah nih tadi nek diringkes malih alam niku kan wonten tiga jana loka Indra loka Ari loka jana loka alam wadak nih jangan wadak tapi nek berpisah kali wadak pentinggal dunia kanteng indra luka alam kerohanian sing sipati roh wakeh wis sampai upamane ditung waktu dunia atusan tahun apa iso langsung munggah no ari luka sing jirine suwarga mungkin suwarga itu kutunggane mau resik tenan kudu resik rohe. Nah, uripe senengane tukaran padu madane wong. Angger gak padha wek dene wis dielek-elek.
Apa sakit? Untung suaraku gak ada orang jergi. Orang serakah. Gak ada. Cara titik titik besare nek ora wong kelakuane apik ora iso mbas keluarga kuwi wae nek keparne Gusti apa saged wong teng suwarga iki gak ana wong jrengki ora ana serakah gak